Hah? Kim? Kimi? Kim? Kim? Nendi Kim? Oh mati. Dene nih. Niki wis dolanan kok subuh mati ta. Ayo dolanan banyu ya. Di dolanan banyu nah yo. Tak goleki dolanane banyu lho. Endi banyune? Heh? Susu lah. Dilai cepes. Dik mandi. Gek mandi, gek juga rapot. Kae. Iku dijaluk sapa ki? Mboten kedolanan iku. Lho tapi aku kok wedi to, aku ki ngejak ngono terus ngono. Lek dolanan nggih mboten anu lek nyakal. Lek nyakal yo anu, ora tenanan. Tapi kok yo wedi, kok yo ngerti lek di anu to, digambar to. Lho, ngerti lek digambar. Aku wedi. Aku wedi lho. Ternyata aku ya wedi to, lek dikononi. Lah kuwi ora. Lho. Ndek. Sampeyan tak piye ta kuwi? Enggak wedi ndok sampean? Kan niku ya di menera mak. Lah iya, gak diuklek-uklek ndang gendongen. Mbok gendong apa mbak apane? Gendong. Ndang, piye lek gendong? Tapi abot. Abot. Yo berapa kilo? Kok abot men? Berarti 2 kilo enak wi. Enten Pisan. 2 kilo lebih. Wah. Wes matur suwun ya,